Dek Dela, Yo. ayo sayang, capcus. Pak Haji matur sembah nuwun. Matur sembah nuwun warga saking Dela, ayo sini. Bogor. Mugi-mugi akan mendadak kontur tansah pinare rahayu wilujeng ing sampala. Monggo Pak Yanto, Ibu Eni turun dulu. Monggo Pak Yanto, Bu Eni. Bu Eni, Pak Yanto turun dulu. Baris kan? Nangis sajroning atiku. Nalikane Nalika sliramu monggo manik sliramu ora krasa monggo kalurahan pit. karo sapa matur nuwun Budi. Monggo Mas Sutino, kalurahan. Matur nuwun Bapak. Busis kasih jalan. Monggo kumpul lagi Bu Desis. PJM. Bu Desis maju. Nggih, Pak De Geger. Pak Digeger. Tak geger. Ayo karo mlaku coba diaturke. Keluarga besar Pak Yanto, Ibu Eni. Nano. Ojo lali. Matur sembah
Sik. Sayangku Dek Febri. Ayo ikut joget sini yuk. Dek Febri ikut joget sini, ayo. Kari, mikir Sini, sayang. kari. Bablaske caping gunung, Cok. Dek Febri juga masih. Ayo sini sayang, kita joget sama-sama sini yuk. Ayo. Nano. Monggo, Bos Geger. Ojo lali. Monggo Mas Dayun. Matur nuwun Bos Geger. Sabar bisa. Pak Dewarimi. Bos Geger nyuwun teling sing.
Geger ngersake apa nih? Telingsingan, Mas. Bablas ke telingsingan, Dek Topan. Sekar. Mas Bayu. Oh, matur sembahun. Semar Mulyo Mas Reza Widodo Mbah Demang. Ayo, nyongkak malah. Ayo. Sampai basah. Yo, yo, Diparani ngoyo-oyo jarene wong wis mangkat lunga Bu Eni iwana-wana dienteni ngoyo-oyo jarene wong wis teko kono juragane bakso serpong monggo bolo cokek buka mania Mas Demang jarene warna-warna andalane dandan burung ketemu dhewe tuga-tuga pamuwuse trimo urung semene wae ning kula niku ngemsi napa ngoten niku Pak jenengan ngono niku iki gak apik lho, ngono iki Lah, jenenge nolak nggih to. rezeki. Kancane Nolak piro? rezeki. Iki padha wae. Kancane mak wis entuk 500. aku ning karo Mas Geger iki lho Ben ngapok wae. Ngono kuwi nek gak nrimo. malah 2000 Ben nek ra nrimo ngono kuwi kok ben. aku jane guyon lho nah ngono lho sing nyanyi aku jem Piye? mari jem Ndang cepetan. bareng sampun pepagi Mas sing ngendang nek vokale saya mlebu nano nadang tak dang tak jreng lho sing penak nampa dit 52 kok bareng sampun pepagi kendang Mas boten kendang sing muni boten ngendikanipun lesane ini Mas nggih sabar Semar Mulyo iki uwek nesunan bareng sampun pepanggian sing genah to Mas, Mas. Nek marai Erik yoga-yoga kuwi yoga-yoga enom kabeh. Jenengan ki tuwek. Ora ngerti karepe jenengan ki apa. telepon ke mamamu malah Jane sing tell me ki sapa? Erik sing ndang lho bocah ora bareng sampun pepanggian dung den den dung den gak nyanyi ra paten aku Mas Aja ngono. Oke. Muteng. Oke. Kaya ngene lho Mas. Oke. Bareng sampun pepanggian. nganti wega pepisahan Semar Mulyo pimpinane sapa iki
nyes. durung Apa nyes? Apa nyes? Erik. Aku angel sawarane Mas Gagar tak lebokne kotak iki. Ya Allah. Angel aku. Jenengan- 50.000 pokok iki. Iki 50.000 kene. Mutung ya mutung to Mas. Kok mutungnya jenengan apik lho. Wong ngendang kok ngene. Kok ame-ame belalang. Aku lelah. Rik. Dasar kau keong racun. Lagi kenal kok ngajak tidur. Ngomong gak sopan santun. Lagi kenal kok ngajak ngelantur. Kau rayu diriku, kau goda diriku, kau colek diriku. Hei, kau takut sekali tanpa basa-basi kau ngajak Iri? happy-happy. Hei, kau tak tahu malu tanpa basa-basi kau ngajak dolanan pel. Ah. Terus kita Rik. Ngerti lagu apa ora? Kendangnya 3/4. Gaspol danga, di gaspol danga, manukku siap tembak. Apa toh? Gaspol danga manukku sing ditembak. Ganti MC apa piye? Ora enek. Limited edition Mas, limited edition. Aku isin aku. Ganti MC demang ki yo MC. Alah, wis pedhot barang kok ya. MC. Eh, Wes anyel aku. jenengan apa duwe isin Mas? Wong wis pedhot barang kok Mbok dicekel mike Mas. Tukang syuting iki yo pekok banget to. Nyoteng. MC demang lho. Bareng sampun pepanggian. Bodoh amat, anyel aku. Tidak sopan. Karo perawan kok ngono kuwi. Kowe ngerti sing duwe sapa? Terus Rik, ayo terus. Wong kok senengane golek. Kuwi sing duwe sapa ngerti apa ora? Sopo? MBG. Kowe ngerti apa ora? Juragane MBG, kowe ngerti apa? Mas Bom gendut. Atutupan Arsura dongé kencleng kabeh ngene. Bakale merongos kabeh sesasi iki. Gak apa-apa Mas. Sing main aku dhewe 1 minggu sesuk. Dintek-entekno Mas, dintek-entekno. Semari lho bulan Juli song. Iya Mas ya? Jaluk mau piye? Saya mau tamasya keliling-keliling kota, hendak melihat-lihat keramaian yang ada. Aduh, Saya panggilkan beca. wes mulai. Masya Allah Mas. Ngerti ngono aku mau seneng Lah mangkis iya. ae. Tenan. Iya. Coba jenengan nyanyi yo. Titik neh ya. Hah. MBG Mas Bukel goblok. Kok nek ngomong ki aja jujur-jujur to, Mas. Lah piye? Isin aku. Coba. MBG Mas Bukel gak mudeng apa-apa belas. Oh, sampai Pak. Ya nih. Nih. Apa? Lah. Iyo. Semar. Yo. Kasih sesarengan. Semar Mulyo. Semoga Mas Suroso. BCM. Dapat Pak. monggo sragen mania. Yo.
Monggo bolong cokeknya bukel bukel Fania. Mas Cepat, Mas Reza, Mas Metro. Jarang-jarang medal ya. Warmene mutiara kependem ngono to. Gesarat. Iya enggak apa-apa. Nek penyanyi karepmu Mas nek aku rasa. Alah. Aku ki. Lambe-lambe. Seumur-umur ra tau. Pak Haji Suroso lho kenal aku awet cilik. Banget rasane hatiku besok kapan bisane katamu kalingan gunung sewu aku tetap kelingan seliramu. Mas Demang, ayo nyokek bareng monggo. Mas Reza Widodo, Mas Mitra, ayo. Ayo monggo boleh cokek. Wis suwe setengah mati rasa kangen. Ayo. Cokek kalian. Bacaanmu sing wis tarpor aku. Mangga Mbak Eva. Aku tansah kelingan nalikane padha lelungguhan wong loro kantang konan kondo yekti yen lagi kasmaran. Aku bertelon kemulai arah menyang Candi Cetok munggah mudun kesetan Rinoso. Pripun Mas Yono? Mbak Eva. Nggih, lanjut napa sampun? Lanjut no. Lanjutin napa? Biasa. Apa? Cek ijek korek. Ayo, cairkan dulu. Apa ku malih ta? Iya. Soalnya bugel radoyan. Banget rasane hatiku nalikane padha gunung sewu. Garwane wong liya Mas Topan. Garwane wong liya. Bolo cokek mati dengan Indonesia. Wong ayu sing mong tak impi-impi Adindong komono-mono. aku ora bisa lali mong sliramu bepaning Nadyan sepisan
Wong ya Ngendi, agek lek nang ndelane isor nang ngendi? dhuwur kono kok ya. Ayo. Lali. 2000. Oke, baik rapopo. Sok bakal lagi sarang. Iya. Ora sang guyung-guyumu ketere kepeksa ngono. Ora lho, Lho. aku smiley. Ning apa sliramu tega galaku kaya kantong basa hatiku Gustiku lanyuwun ngapura Semar mania, cokek mania. Nadyan sepisan ketemu nanging gedhe dirasa tresnaku rina wangi tansah nunggu barep sok kapan balimu Piye sampai bawah Mas Reza? Sampai bawah napa mboten? Lah biasane piye? Lah ya iki ketoke anu, apa tak ewangi apa piye? Lah. Cair sol. Sol. Primo. Ning apa sliramu tega ninggalku kaya kantong basa hatiku Gustiku nyuwun ngapura. Matur suwun Mbak Eva. Matur sembah nuwun. Wedal, Mas terus MC. Oke. Yo gelangan dalem Beres, Kak. Sambel kemangi.
Mbak Rizka. Dalam. Jane niki mau bener-bener ngejak mantuk kok malah kengkong. Ampun, makin ndak. Mosok yo Pindah nggon. Mangke, ora elok nyanyi sik yo Pak De. Nah.
Mas Gendut. Sugeng Rawu. Matur Jangan suwun Mbak kemana-mana dulu, Rizka. Mae. Yo. Pak D Tukiman, Pak Sis, Mas Warso 71. Cek, cek. Eman-eman yen ngandut kakek yen si podang andudut ati kepratan Joko kaduan tak sranane elo kae aja ngece podang kuning agawe atiku komeng seret tireng tak sawang tambah manise ati bunga yen lakon dadi duwe Esok awan nang omah wis ora kasar keluyuran aku golek sing tak sayang mubeng-mubeng miterang nggonku goleki ora esok awan ati bengi bablas kayak udah kangen mas elo kae tak sawang mbok aja ngece podang kuning agawe atiku komeng tambah manise ipo bunga yen lakon dadi duwe
nganti putih kabeh rambutku. Wong ayu enggalo bali kanggo nambani kangene ati nadyan sakedyape netra ati lega muga antuk tombo. Langenane Mas Demang iki lagu iki. Pajek. Iki lagune Mas Demang spesial kanggo wong adoh ngono kae. Sinten? Spesial kanggo wong adoh. Adoh. Lagune Mas Demang. Aku ngerti kuwi kanggo meti cokek. Ora. Tutik. Malah diomongke. Cah celindisan nek Mase lho. Pade tuki Gak Mas. apa-apa. Nganti ketemu ning mimpi. Sliramu wis teko jroning ati dadi Sri Ramu Rana. Wis pirang taun lawase ana kene kandhane takane ngatu-atu nggonku nunggu nganti putih kabeh rambutku. Bobok tumpuk. Walah ini. Penayoni. Penake pal. Kaya Erin. Wong ayu enggalo bali kanggo nambani kangene ati nadyan sakedhepe netra ati lega muga antuk tombo. Nih, Beda rasane ya. goyangane kaya ragil. Cilik, Sapa? Sing kowe cepet mau lho. cilik ya, Mbak? Kaya ragil. Cilik ya. Ketrati. Nanti niku kuwi. Ngenyek banget ora kowe ora tari kurang gede kurang Ora gede. aku risih ya, Mas. Apa rumah samunan gede apa piye? Gede nah. Nganti kegawa ing ngimpi kawan-kawan sliramu wis teko Mana di mana anak kambing saya. jroning ati dadi gelo tak goleki sliramu rana. Ae. Ayo Mas, Mas. Karo tari, karo tari. Iya. Pondok Labu Pangkalan Jati bergoyang. Mas Agus, Mas Supri,
nalika sliramu ninggal aku apa sliramu rakoso aku kudu sambat karo sapa uga menane mas janji sok kapan anggono bali bisa kumpul kaya duwe nguni Jaran tari jaranan ajaran tari Ora, Piye, tenang Sri? wae. Aku nyeluk Mas Agus kok ya. Aja lali pamaningku. ayo mas Tarjan monggo sarene Lanjut napa pripun Pak Dioplet? Aja lali pawalingku. bablas titip Krisna
pisah nadyan aku nek adoh papane Jan, lagune penak-penak Dasar. bisa ngeluke atiku Ayo masuk gang, monggo. Langsung dibablas bisa turu yen kelingan asik lagu yumu iki tak titipke jagane bablas kelintang asmara Mas selawase tresno iki ra bisa pisah nadyan aku nang adoh papan bablas kelintang asmara. Ayo Mas Agus. Pamujiku marang kowe. Ayo masuk gang monggo Pak Imajan ayo. Tetap selawase. Aduh papane nanging aku tetap eling kowe. Monggo masuk gang. Matur nuwun Mas Haji Muhammad Suwarso.